Nagari Ngastina garwanipun Mendiang Prabu Pandhu Dewayana nenggih Dewi Kunthi tali brangta repepeh anggonipun lumampak lon-lonan sumunar cahyane senajan sampun sepuh nanging dipun nugrahani kaliyan Gusti ingkang akarya jagat Dirgayuswa lumarak sowan merpeki ingkang putra Sang Prabu Kresna anakku nggih Kresna aku ingkang teka ya Kresna bibi swawi kula aturi pinarak lenggah lumebet bibi ya Kresna sorote pandam sumulu amadangi jroning pasarean angenane wetana remuramu kirim-kirim kembang popo sarawujeng andika bibi kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi konjuk wonten sandhaping pepada paduka ya Kresna wis tak tampa gawe gedhe ning atiku Kresna pengaturake pangabekti ora lewat pengestuku tampanana ya nggih
Gurawalan awit saking anggen kula mundi paring pangestu saking Jagandika Kanjeng Bibi. Lumebera wonten ing kawibawan kula. Bibi, kula ngaturaken sumangga wing pangabekti Bibi mugi konjuk Setyaki wis tak tampa. Koko Prabu Baladewa mboten mbagekaken dumateng rawuhipun Bibi Kunti. Ya, wis padha karo kowe lah. Dewi Gondhe tali brangdahe tuwa ning isi ayu ya wane Gondhe. Kowe iki mripatene ndelok karo wong wedok. Aku iki janjane jatuh cinta karo Gondhe iki wiwit enom mula. Nanging ora tau kelakon jer gagal terus. Ya wis besok mbok menawa ora kelakon nang donya, kelakon ning akhirate. Akhirate ora iso Dewi Kunti mlebu nang swarga kowe nang neraka kok. Dewi Kunti nang swarga rak suwe-suwe arep masak mesti butuh korek kanggo gawe ngurupke kompor, mesti nyang aku njek nyilih korek nggo ngurupke kompor. Aku dilarak saka neraka nyang swarga. Mung ngungak tok tendang meneh mlebu nang neraka jahanam paling isor kowe. Aja kaget yo nggih. Tekanipun Bibi nganing matyaning negara Darawati. Sing gedhe pangapuramu satemene aku babar pisan. Ora wani-wani yo nggih. Teko aning negara Darawati negara gedhe. Ratune titising Sanghyang Bathara Wisnu Jladak-jladak Kunti ingkang amung titah sawantah wani nemoni Ratu Darawati ingkang kumpinethara. Bibi, Bibi, sampun ngendika ing kados mekaten Bibi. Menawi Bibi menika mboten jabel pangandika paduka badhe kalunta-lunta lampahing Prabu Kresna. Bibi, wonten wigatos menapa Bibi Kresna? Aku ditangisi karo adimu si Arjuna. Anggone kepengin dedaupan kelawan Rara Ireng adimu. Prasetyane si Arjuna anakku. Gelem mengko garwa nanging kudu karo Dewi Rara Ireng, kamangka kowe ngerti dhewe. Arjuna kuwi anake wong randha. Bapake wis sedo, saiki uripe melu simbahe ana ing pertapan Saptawarga. Wani nglamar adine Ratu Gedhe. Abot-abote aku iki wong tuwa kudu tanggung jawab marang nasibing putra. Gelem ora gelem senajan to abot kaya watu. Tak seret tak remuk watu mau aku ora duweni rasa tak tutupi ora tedeng aling-aling lan ora aling-aling tedeng. Pun Bibi arep netepake lamaranku mbiyen. Wis ora sandadak metung apa-apa Kresna. Kira-kira entuk apa ora lan besok kapan dedaupe Arjuna karo si Rara Ireng adimu kula. Kagyat risang kabirangu rinangkul kenempit-kempit tusang ratnaning bawana yogi tukang walang ati yogi tukang kudu kering yogi tukang anas sing tias yogi tukang anas sing tias
keparang matur Bibi Kunti. Kula ingkang putra pun Baladewa. Baladewa pun pipi durung rampung anggone maturane ngarasane adimu. Senajan dereng arampung anggen paduka ngendika, kula sampun ngertos. Saripatinipun anggen paduka rawuh wonten madyaning negari Dwarawati. Bibi. Mugi ndadosaken kawuningan Bibi. Kajawi Yayi Kresna, kula ugi nggadahi hak wali kalian putra paduka pun Dewi Rara Ireng adi kula. Dinten mangke. Blak kotang terus terang blaka suta waleh-waleh menapa. Kula sampun ngarancang sinten jodhonipun si Rara Ireng. Setunggal kewala mboten wonten ingkang kedah duwa utawi mbatalaken jejodhoan pilihan kula. Mboten sanes namung kajawi. Rara Ireng badhe kula pacangaken kalian pun Burisrawa adipe kula. Menika sampun paten wis ora kena diobak-obak. Menapa malih sipating jalma menawi dewa tumurun badhe mambengi jejodhoanipun Yayi Dewi Rara Ireng kaliyan adi kula pun Burisrawa. Prabu Baladewa ingkang badhe dados tumbal. Tartemtu pamina benteng ingkang ageng kula tabrak. Perkawis adik kula pun Arjuna putra paduka kaampil. Arjuna menika tiyang bagus, larene bagus. Munggih melarat nun ngeten mawon. Ora duwe apa-apa. Uripe wae melu mbae. Wong adol bagus. Pol-polane ngepol adol kementhus, pol-polane ngepol dadi tukang demenan. Niku pun Arjuna. Kula pun ngertos resikane. Arjuna niku bojone pirang-pirang. Mangke besuke mesti kaya ngoten. Watak wong kaya ngono ora bakal Junun ora bakal tenang duwe bojo siji. Pramila, kula namung kepengin nyelametaken adik kula pun Dewi Rara Ireng. Pramila Bibi, mboten ngirangi raos hormat kula dumateng paduka, duh Bibi Kunti Tali Brangda. Kula suwun Arjuna dipun padosaken wanodya lintu. Nun pangapunten. Menawi paduka menika kawratan ragat nun sewu, panjenengan menika dipun tilar kalian Paman Prabu Pandu dadi randha menika sampun dangu. Kula ngertos menawi paduka menika mboten gadah bondo kangge ragat ndhaupaken. Yayi Arjuna dumateng sinten kewala? Koko Prabu. Wis kowe menenga dhisik. Koko Prabu, menenga dhisik. Setyaki. Kula Kanjeng Koko Prabu. Piye? Nggih, gentil kemawon. Cobi kados pundi dipun sawang. Setyaki menenga. Inggih. Iki padu iki awake dhewe kudu lunga. Iki perkara keluarga. Nang ngene iki nang lunga nang kene. Nah. Pramila Bibi. Kula mangke ingkang badhe ngragati Arjuna dhawuhipun telas pinten yuta, telas pinten real, senajan separo negari Mendura badhe kula tombaken kangge dhawuhipun Yayi Arjuna, nanging sanes kalian Dewi Rara Ireng adi kula. Kula suwun Arjuna dipun padosaken wanita lintu Bibi. Oh. Kaya tinodok tumbak penggalipun Dewi Kunti Tali Brangta midhanget dumateng dawuhipun Sang Prabu Baladewa ingkang sanget amboreh araos datan kumejak amung dalaweran iluipun lon-lonan Dewi Kunti Tali Brangta morot saking pasewakan tanpa pepoyan dumateng ingkang putra sakit jroning manah Sang Dewi Kunti Tali Brangta nanging datan kumejap
Duh dewa dewa oh. Bibi Rudira kawang-wang ngekono pang sumirat Rara Ireng ana apa kowe metu saka ing kedaton Rara Ireng Kakang yen nganti tumetes banyu mripate Bibi Kunti aning negara Ndarawati bakal kena tsunami Kakang ana ratu sing babar pisan orang gunakake rasa aku njaluk idin tak temonane ratu ingkang nyutat Bibi Kunti Ratu Mandura. Rara Ireng. Aku iki kakangmu. Aku ngerti kowe kakangmu jalaran kowe laire luwih dhisik timbang aku. Nanging kowe ngaku kakang karo Rara Ireng tak batalake. Jalaran apa? Wong tuwa sing mestine kudu bisa mbetuai. Wong tuwa kang kudu bisa nukulake rasa tentrem tibane aning kene wong tuwa nanging ilang tuane mergane mung dadi kongkonaning ratu mung dadi ketibale adipe Kakang Prabu Baladewa kowe mestine ngerti kowe ora tau dadi wanodya nanging gelem ora gelem kowe lair saka wanodya uga kowe duweni kebutuhan apa wae sing bisa ngademake wanodya nanging kowe nyecamak kelawan penggalihe Bibi Kunti Tali Prangta tujune Kanjeng Bibi Kunti Tali Prangta senajan to sedih kaya ngapa ora tau ngetokke banyu larangan ya kowe banyu mripat kowe tak kandhani heh wong sombong yen nganti Bibi Kunti iluwe tiba ning kedaton iki jeblak blumine yen pancen kowe kaya ngono sing jenenge wong jejodhoan kowe bakal lelumbanan ning kekeluargaan kenang apa kowe ngudu ngorbanake perasaane Bibi Kunti perkara kowe ora setuju aku kelawan Arjuna ora sadiwaleni karo Baladewa ora patheken rumangsane wong tuwa ora kena kanggo gawe patuladan
ora gelem njaluk pangapura karo Bibi Kunti. Ora duweni kakang sing jenenge Baladewa, Rara Ireng isih tetep urip. Kakang Prabu ora ngira babar pisan. Saya kuncara, saya kondang asmanmu ning saya mlorot akhlakmu. Kowe saya pinter nanging budi pakartimu kaya budi pakartining kewan jabang bayi. Ora sotak aku nyawang lawan kowe Kakang Prabu. Syukur. Setiaki meneng kok. Weh lah ta. Kyai Prabu, kowe sing ngajari. Lho kok kula sing ngajari pripun, Pak? Wong bocah pun gedhe mun duweni alam pikiran piyambak kok dadak diajari dipengaruhi pripun to? Kowe belani Rara Ireng. Kula mboten belani Rara Ireng. Nyalahke aku, mboten nyalahke. Sing kleru ndi? Mboten wonten sing kleru, mboten wonten ingkang leres. Wong niki sanes ulangan. Niki sanes pelajaran, niki sanes testing. Nanging menika kedadosan. Tumrape kowe piye? Aku diwaneni karo si Rara Ireng piye? Sampun samestinipun. Sebab Koko Prabu leres menapa ingkang dados aturipun adi kula Rara Ireng. Sekelimah kalian tiang sepuh. Tiang sak mangke menika intelektualitas munggah, kepinteran munggah, jumlahing profesor wonten negara niki kathah sanget. Ning napa? Buktine napa? Wong-wong pinter ora bisa menyelesaikan masalah menapa mawon wonten negara niki. Koko Prabu. Sing pantes duweni gelar profesor niku dudu Durna. Nanging tiang-tiang ingkang saged nukulaken mboten ketang namung wonten pundi kutha cilik, panggonan cilik, dudu cilik kotane, nanging nglairake generasi ingkang bener-bener duweni raos kamanungsan ingkang ageng. Yen dipikir sing tuwa malah ora duweni wibawa, bocah kaya Rara Ireng malah akhlake luwih dhuwur timbang sampeyan. Ngantos 21 jam sedinten sedalu paduka mboten nyuwun pangapunten kalian Bibi Kunti. Kula mboten tanggung jawab Koko Prabu. Aduh ki. Yo ayi. Kocok. Yai Prabu Diagung pangaksamamu Yai keberanang tening rasa bener kang diaturake marang si Rara Ireng. Aku njaluk pangapura ingkang akeh Yai. Koko Prabu menawi badhe nyuwun pangapunten